najise asu seiso diseceni seiso diresiki. Tapi nek regete ati niku angel resikane. Aja rumangsa paling bener, aja rumangsa paling apik, aja duweni sifat iri, dengki, srei, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil nggih napa mboten? Lho ae dhewe lho sujud ra suwe kok sombong. Seolah-olah swarga dhisik dhewe. Ra patut. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat katur dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderek termasuk kula lan panjenengan sing karawuh dalu menika. Mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, jenengan nggih remen selawatan Bu? Remen selawat nggih? Dadi wong urip niku yen kepengin pikantuk rahmate Gusti Allah, ayo kok padha senenga anggene mau selawat. Sebabipun wujud mahabbah tresna dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Wong Gusti Allah wae ya selawat, malaikat wae ya sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat nggih mau sholawat katur panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad. He wong kang padha iman kabeh yang ngakune agama Islam tur wong iman, ayo padha seneng maca sholawat, uluk salam kanthi ras hormat katur dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Harapane muga-muga besok yang yaumul qiyamah pikantuk syafaat. Allahumma. Sebab kula jenengan sedaya niki arep dikaya ngapa ya butuh syafaat nggih napa mboten? Arep ngibadahi sregep kerep melu pengajian muslimatan mukfatayatan ya ora ketinggalan, ya melu tahlilan melu yasinan, tobaté ya dilangkoni. Tapi jenenge menungso, al insanu mahal khata' wa nisyan, menungso panggonaning salah luput lan lali. Senadyan sregep tobat apa meneh kala winginane Ramadan, bulan Ramadan kula jenengan sedaya ngelampahi ibadah nyuwun ridani Gusti Allah. Kanjeng Nabi ndawuhaken man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge gelem nglakoni ibadah poso krana iman lan ngarep-ngarep ridane Gusti Allah, bakal di ngapura dosa sing wis dilakoni. Amin Allahumma. Dosane wis diresiki kalih Gusti Allah krana nglampahi ibadah ning wulan Ramadan. Dipun bacetaken Syawal halal ngresiki salah marang sepadaning menungso. Tapi mergo modelane awake dhewe iki kan kumat-kumatan to Besti. Bar tobat kumat, bar diresiki diregeti malih. Nggih napa mboten? Nggih, akeh kaya tobat kula jenengan sedaya besok tetep butuh syafaat pitulungane Kanjeng Nabi Muhammad. Besok teng ora masyar sing saged paring syafaat ora ana nabi liya kejaba panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditangekno saka kubur, ya Allah butuh pitulungan, panase orang karu-karuan, meminta ampunan langsung boten saged mergo eling-eling dosane akeh. Akhirnya melayu madosi Nabi Adam, ya Nabi Allah Adam isfa'lana Nabi Adam, tulungono kula Nabi Adam, sampean ki wong tinggabahan. Alah sepurane gabahan to mriki. Sepurane sing akeh wong gabahan, wong jambon. Aku ra iso meni syafaat, wong aku ning gone swarga wae didheo. Aku ditokno gara-gara dosa sitok. Sitoke ditokno kok. Apa meneh sampean ngakune dosane akeh. Aku kok nulungi ndak iso, aku gak iso meni syafaat. Kono jare njaluk tulung ning gone Nabi Nuh. Sapa ngerti Nabi Nuh iso menehi syafaat? Kula jenengan sedaya melajeng madosi Nabi Nuh. Ya Nabi Nuh, Nabi Allah Nuh alaihi salam isfa'lana Nabi Nuh, tulungono kula Nabi Nuh. Ternyata Nabi Nuh nggih boten saged maringi syafaat. Aku nyafati anakku dhewe wae ndak iso. Apa meneh kok nulungi wong jambon, wong gabahan. Sitok ra iso apa meneh akeh.
sepurane kono jare golek ana nabi liyane sapa ngerti Nabi Musa iso Nabi Musa nggih mboten saged paring syafaat madosi Nabi Isa nggih mboten saged paringi syafaat hanya satu harapan kita panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepanggih Kanjeng Nabi tulungono kula Kanjeng Nabi kula umat panjenengan wong gabahan Kanjeng Rasul kula tiyang jambon ya Rasul dosa kula kathah kula penjaluk tolong ten nabi lintune boten enten saged maringi syafaat harapan kula jenengan pun sanjang boten saged malih Jeng Nabi kula mlayu rene pun kesel nganti ngelak Jeng Nabi alah ya lu nek ngelake nang kono arek golek banyu nang ndi lah nek ngelak nang kene ngono nek degan umpamane ngelak nang kene ngono nek kopi dinikmatin dong kan wis dicepaki wujude ngormati terima kasih alhamdulillah nah tapi ning ngene orang-orang masyarakat arek ngombe nang ndi warung renek sing buka lho bakule yo mlumpuk ning kono kok njaluk syafaat akhiripun harapan kita Kanjeng Nabi nyuwun pitulunganipun panjenengan ya Rasulullah anta murtaja yauma siha isfalana ya khairal anam anta murtaja yauma siha isfalana ya khairal اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة gabahan ayo tak suwenake ngapura ning ngene Gusti Allah insyaallah kabeh wong Jamban wong Ponorogo khusus sing gabahan mlebu swarga bareng karo aku bareng karo Kanjeng Nabi Muhammad amin Allahumma soalnya kula sawang dalu niki wajah-wajah CPNS kabeh calon penghuni negeri surga amin Allahumma amin soalnya ngapunten kula nyuwun pirsa sing rawuh niki enten sing mboten gadah dosa oh dosane kathah alhamdulillah jujur kabeh ngapunten niki sing rawuh enten napa mboten ingkang gadah utang kathah oh kabeh utang enten napa mboten niki sing lagi pedhot karo ayange oh ada ya Allah sing lagi pegatan enten napa mboten Masya Allah bantere rondo anyaran teko ngapunten yang sedang bermasalah dengan orang tuanya ada sing nembe masalah gegeran karo tanggane karo dulure wonten wong urip niku duwe masalah kabeh nggih napa mboten tapi saabot-abote masalah jenengan bahkan mungkin niki sing rawuh enten sing nembe nandang gerah tapi saabot-abote masalah Masya Allah tetap budal pengajian tetap pengen ngaji tabarukan kalian para ulama lan para kiai pengen nyambung silaturahmi niki berarti panjenengan tasih pikantuk rahmati Gusti Allah amin Allahumma amin ya rabbal alamin makanya disyukuri tasih diparingi nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman nikmat Islam moga-moga diparingi tambahin ihsan amin Allahumma amin ya rabbal
ya rabbal alamin. Dados kula jenengan sedaya niki mergo besok niku butuh syafaat. Ayo monggo nalikane urip manut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad lan seneng lisan iki ngulinakno maca sholawat. Maca sholawat niku pangapunten, sing pikantuk kesaenanipun bukan hanya orangnya yang membaca sholawat tok, tapi tiang sepuhipun ingkang mau sholawat niku nggih pikantuk kesaenanipun anggenipun putra niku mau sholawat. Kula yakin sing hadir dalu niki semuanya adalah anak dari orang tua kita. Senadyan jenengan sing rawuh niki enten sing pun sepuh-sepuh, sing wis sepuh-sepuh nganti duweni anak putu, nganti duweni canggah barang. Tapi panjenengan niku kan nggih panggah tetep putrane tiyang sepuh panjenengan nggih napa mboten? Mangkane padha seneng maca selawat. Lho Mbak, maca selawat iki Kanjeng Nabi apa ya mireng lho Mbak, nek dhewe uluk salam wong Kanjeng Nabi wis ndak ono. Kanjeng Nabi dalam sebuah hadis hasan dawuhaken, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab salam dari umatku. Dadi Kanjeng Nabi mireng lan jawab sedaya salame umati. Dadi dalu niki menawi panjenengan maca selawat utawa sak wayah-wayah maca selawat uluk salam dhateng Kanjeng Nabi mireng tur insyaallah jawab salamipun kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Tur mboten usah kuwatir, enten malaikat sing ora bakal luput anggene laporan dateng Kanjeng Nabi Muhammad kanthi selawat panjenengan. Dalam sebuah hadis riwayat Bukhari dipunaturaken enten setunggal malaikat tugasnya laporan teng Kanjeng Nabi Muhammad. Tugasnya laporan ning Nabi sing dilaporne napa Mbak? Laporan sinten kemawon umate Kanjeng Nabi sing maca selawat. Anggene laporan kados ngeten. Kanjeng Nabi, ini fulan bin fulan membaca sholawat kepadamu dan aku sudah dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya dalam setiap satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Dadi menawi kula jenengan sedaya maca sholawate lagi ping pisan niku pun dibales ping 10. Lah fulan bin fulan berarti yang disebutkan tidak hanya namanya orang yang membaca sholawat toh, tapi jenenge tiang sepuh ketut disebut ning kalih malaikat. Lho niki lho, mangkane tiang sepuh kula jenengan sedaya ya pikantuk kesaenane anggene kula jenengan sedaya maca sholawat niku mergo laporane malaikat kados ngaten. Dadi contone leh laporan malaikat ngeten. Jeneng Nabi menika Karisma Yoginoviana binti Bapak Tusiran Abrori. Dadi bapak kula jenenge disebut mau sholawat katur datang panjenengan ya Rasulullah. Lah kula sampun dipun paringi hak dening Gusti Allah jawab sholawatipun saben sak sholawat kanthi walesan ping 10 sholawat Kanjeng Nabi. Lah tapi sing disebut kok jenenge bapake tok Mbak, ibuke ora lah kok penak men. Tenang, ojo kemrungsung dhisik. Walaupun yang disebutkan hanya nama salah satunya tapi sudah mencakup keduanya. Wong anake wong loro kok. Kan gawene ya berdua. Oh kan kita kan bukan Ibu Maryam, ora ana sing lanang terus dadi. Walaupun sing disebutkan hanya bapaknya tapi sudah mencakup keduanya. Wong bapake ngandhut piyambak nggih mboten saged. Apa meneh ibu-ibu nek renek sing nyetrumi ya ora dadi. Loh, nggih mboten. Nah, walaupun disebutkan salah satu tapi insyaallah keduanya sudah mendapatkan kebaikan anggene komputer maca sholawat. Makanya ayo seneng lagi maca sholawat raketang sing cekak apa kuwi sholawat Jibril ya monggo kersa sempene niku diistiqomai sing ngajak raketang sedina sewengi niku ping 10. Loh lah kok saiki men Mbak mung 10 lah kalian ngomong jarine nek iso ya ping 1000 ping 10.000 nek iso nek mampu wong ibadah ki sing apik ki sing ajeke kuwi kok nggih wiritan dzikir sholawat niku sing apik niku sing ajek sing istiqomah senadyan to saiki tapi nek istiqomah nek ajek kuwi luwih apik tinimbangane akeh tapi nek maca mung ping pisan tok saumur urip senadyan to ping 10 tapi ajek diwaca ben dina saumure urip ora kelalen niku luwih utama luwih apik tinimbangane lek maca sholawat misalnya ping 10.000 tapi ya pisan tok bar kuwi ngono belas ra tau sholawatan jare rasa-rasen. Dadi sing abot niku istiqomah
ajeke ning muga-muga kanthi panjenengan anggene maca selawat ora ketang setitik ya syukur ditambahi sing akeh syukur istiqomah insyaallah uripe tambah tentrem tambah ayem uripe disawang karo Kanjeng Nabi Muhammad insyaallah pikantuk katresnan saking ngersani Gusti Allah muga-muga selamat donya akhirat amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dalu niki ngaji bareng kula jenengan sedaya wajibin syukur datang nikmati Gusti Allah tasih pinaringan nikmat sehat nikmat sempat saged kepanggih kalian wulan Dzulqa'dah berarti delongkas niki wulanipun Dzulhijjah wulan haji lan niki pangapunten termasuk dalam Asyrul Hurum jadi 4 bulan yang dimuliakan disucikan dening Gusti Allah dalam 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan disucikno dimulyakno kali Gusti Allah Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram lan wulan Rajab nggih Rajab senes Ramadan menawi Ramadan dipun wastani sayyidus syuhur raja atau ratu penghulu atau tuan dari seluruhnya bulan lan niki Asyrul Hurum Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram lan wulan Rajab 2 bulan niku ndadosaken menungso mulya 2 bulan yang lain menjadikan mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala ndadosaken cedhek karo Gusti Allah lorong sasi ndadosaken menungso mulya niku nggih menika Dzulqa'dah lan wulan Dzulhijjah dan 2 bulan sisanya niki ndadosaken cedhak kalih Gusti Allah napa nggih menika wulan Muharram lan wulan Rajab sing dadosaken menungso mulya nggih menika Dzulqa'dah lan wulan Dzulhijjah lah kok iso ndadekake menungso mulya Mbak mergane menungso gelem berkorban nyuwun ridane Gusti Allah manut sing dadi perintahe Gusti Allah ndadosaken menungso mulya merga pikantuk welas asing Allah pikantuk katresnane Gusti Allah insyaallah mboten namung cukup mulya dateng ing donya tapi nggih mulya besok dateng swarga Allahumma sebabnya napa Mbak Dzulqa'dah Dzulhijjah niki ndadosaken menungso iso uripe mulya mantun Dzulqa'dah mangke Dzulhijjah mlebetipun wulan haji nek dereng saged tindak haji sing teng Indonesia nggih menika nglampahi kurban niki sing rawuh enten sing kurban enten mangkane wong sing kurban mbok kuwi kurban wedhus apa kurban sapi niku wiwit tanggal setunggal niku bulan setunggal Dzulhijjah nggih mboten angsal ngetok rambut ora oleh ngetok kuku oleh ngetok rambut oleh ngetok kuku mengke sawise hewan kurbannya dipotong lah sebabnya ngopo lho Mbak kok gak oleh diketok ben entuk ganjaran padha karo wong sing nembe ibadah haji sebab Kanjeng Nabi niku paham ora kabeh umate saged tindak haji karena hubungannya adalah dengan kemampuan baik kemampuan secara harta maupun kemampuan secara fisik mergo haji niku rak fisik haji niku ibadah fisik mboten namung ibadah duit sebabnya jenenge haji ki ya ora gate ya larang kok napa meleh tahun niki sapa sing gelem ngelunasi dhisik ya kuwi sing budal dhisik yo otomatis nambah yo akeh tapi tidak ada yang tidak mungkin nek Gusti Allah ngersakaken nek Gusti Allah ngersakne ya kun fayakun jadilah bola ya terjadi ketoke melarat kaya apa ora duwe duit tapi nek Gusti Allah ngersane budal haji tahun iki jelalah biayane haji diragati karo wong sing dermawan utawa jelalah enten putrane sing wis sugih utawa putune sing wis sukses dihajekno gratis malah ditambahi sangu nek Gusti Allah ngersane saged mawon enggak ada yang tidak mungkin nyatane budal napa niku bakul cilok iso budal haji nyatane ngapunten pemulung ya iso budal haji tukang becak ya iso budal haji nggak ada yang tidak mungkin mungguing Gusti Allah haji itu bukan bagi orang yang mampu tapi bagi orang yang terpanggil hatinya maka akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala amin Allahumma makanya dadi wong Islam niku nuwun sewu aja sampai ora ana niatan pengen budal haji aja sampai ora ana niatan pengen budal
umroh sing penting siji niat dhisik kepindo nyelengi raketang piro mula saithik mbak mung 2000 5000 kek mlumpuke kapan lho mbak kira-kira nek budal haji budal umroh lho nek bendina nglumpukne mung 2000 5000 ra mlumpuk mbak mokal iso budal yakino wa may yattaqillah yaj'al makhrajan wa yarzuq min haitsu la yahtasib. Yakin datang Allah bakal memberi jalan keluar yang terbaik, maka Allah akan memberikan rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Amin Allahumma. Wong kados ngoten niku. Dadi kudu ana niatan dhisik. Niat nyelengi raketang sithik. Lah ndek mben niku nggih ngaten. Dari napa kula ngaji, jelala pengajian saka omah pokoke niate ngaji, lah jelala entuk undian door prize umroh gratis. Lah kaya ngoten ngono. Wong niku nek jenenge rezeki niku Gusti Allah sing ngatur, ora nyuwun tapi nek darah dadi jatahe ya bakal diparingi karo Gusti Allah. Mula kudu tata kudu ya yakin. Tapi nek dereng enten kemampuan tindak haji, nah niku menawi datang mriki ya ragate kuwi ngono nek dienggo budal haji budal umroh nggih dereng cukup Mbak, sagete nggih nembe kagem korban nggih monggo korban. Insyaallah inilah ibadah yang amalannya pahalanya berbanding lurus dengan orang haji. Nggih menika ibadah korban. Lha tapi nek korban percuma Mbak ra iso mangan sing ngomong so. Selama jenengan korbane kuwi ngono ora nazar yo angsa dahar daginge kok korban. Kecuali jenengan nazar ya Allah lamun sawahku payu Gusti malah lemah kula senika ketoke kok nganggur to ya Allah tak dolae lah tak nggo tuku liyane mbok menawa nek luwih apik umpamane kok suwe banget ra payu-payu ya Allah lamun lemah kula sing nika kok payu kula taun ngajeng nadar ya Allah badhe korban sapi umpamane ini jatuhnya sudah nadar mula jenengan mboten angsal dahar daginge korban tapi menawi angsal awean saka tangga maka dimakan boleh diparingi iki jataku korban tak paringno sampeyan kulkasku ra sedeng yo ora apa-apa umpamane lah niki kula angsal daging sapi ya entuk daging wedhus lah jelala kula niku ya ora doyan daging wedhus timbangane ning ngene kulkas kek jamur ora kanggo wong kula niki ya duweni darah tinggi nek nang napa niku nedar napa niku daginge wedhus lak ya bahaya lak ya setorawat nang ngene rumah sakit pun niki kagem panjenengan kemawon lah panjenengan tapi jenengan dahar boleh yang ndak boleh niku jantai sampeyan oleh kok korban karena nazar tapi nek entuk saka tangga ya ora apa-apa didahar lan nek ra entuk saka tangga Mbak ya tukune ning ngene njaba gitu aja kok repot apa meneh kok pengen dahar sate gule alah wong Ponorogo ki nggon-nggonane sate gule kayak yo enak-enak lho nggih mboten oh dahar sate gule lho paling akeh yo sepira mosok sak wedhus arep dientekno dhewe kan yo paling yo sak madya paling yo sejina paling akeh bantera ya 2 jina nggih mboten lho lah nggih kecuali nek jenengan mboten nadar niku daginge jatah jenengan didarpiah Mbak ya oleh akikah ya ngono nek nadar jenengan mboten angsal dahar mergane nadar nek ora nadar ya ora apa derek dahar kados ngaten lah pramila tapi menawi jenengan gadah kemampuan alah-alah ndak ganjarane padha ae korban tok rasa budal haji mpun ngaten nikmatnya beda besti ya Allah jenenge wong haji wong umroh niku ragate pancen akeh ketoke yo fisik niku yo abot ketoke yo kesel tapi Masya Allah luar biasa diparingi nikmat karo Gusti Allah nikmati napa Mbak dosane di ngapura diresiki kondur kaya dene bayi sing nembe lahir dongane diijabahi rezekine ditambahi Allahumma makanya serawuh muga-muga niki enten sing badhe tindak haji tahun niki Ponorogo sama berangkat ya Neng? Ponorogo sampun berangkat nggih. Ponorogo sampun berangkat. Sing tindak haji muga-muga diparingi sehat, diparingi lancar, diparingi selamat dari awal sampai akhir.
kembali kempal kali keluarganipun beto gelar haji ingkang mabrur-mabruroh ingkang dereng tindak wonten ing tanah suci. Muga-muga ndang diparingi kesempatan dening Gusti Allah dados tamunipun saged ibadah haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah ingkang dereng tindak haji ayo monggo teng mriki memantaskan diri dadi tamune Gusti Allah, memperbaiki diri. Ojo wale-wale anggene tobat nyun ngapura dateng ngersanipun Gusti Allah, lisane kulino maca sholawat. Ayo meningkatkan keimanan ketakwaan dateng ngersanipun Gusti Allah. Ojo peh Ramadan dosane wis diresiki, Syawal wis halal bihalal. Lah kok mari ngono ala wis diresiki ya banjur polahe leh nglakoni maksiat malah sak penake. Laisal id lima lebih sajadid walakinal id liman tu'atuhu yazid. Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya, tapi bagi orang yang meningkat keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa mele niki mlebetipun wulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah niku wulan ingkang kebak kenikmatan saking Gusti Allah, tergolong dalam Ashurul Hurum, wulan sing disucikno kali Gusti Allah. Nek nglampahi ibadah kesaenan niku ganjarane tikel pindho, tapi nek nglakoni maksiat dosane nggih tikel pindho. Niki Dzulqa'dah poso sunah dipun lampahi ya ayamul bait. Umpamane ayamul bait kliwatan ya paling gak Senin Kamis. Lah nek Senin Kamis kuwi ngono jelal aku ya pas wayahe repot-repote Mbak. Ya monggo kersa panjenengan arep poso sunah raketan sedina utawa nyaur utang posone Ramadan. Ndak masalah. Lah sik suwi lho Mbak. Lho bener Ramadan itu sik suwi sing tahun ngarep. Tapi kan arepot di kaya ngopo suwi kaya apa Ramadan kan tetap kembali. Tapi kitanya yang belum tentu bisa kembali bertemu Ramadan tahun akan datang. Nggih napa mboten? Iya nek umure dhewe niki tekan Ramadan tahun ngarep lah nek ora. Aja sampai awake dhewe niki duwe utang poso urung disaur. Ana kesempatan sik diparingi sehat, diparingi sempat duweni utang, ayo ndang disaur utamane utang poso. Lene utang liyane Mbak, yo duweni utang tanggungan apa meneh utang duit karo tangga yo ndanti sahur. Wis halal bihalal di ngapura salahe wae duwe utang ora nyaur. Lah nek urung enek, nek enek ndang disaur aja alasan ora enek terus. Enek kok ngomongnya ora enek, yo ora bakal dienekno karo Gusti Allah. Utang niku akeh utawa sethithik abot tanggung jawab dateng ngersane Gusti Allah. Bahkan Kanjeng Nabi pernah menolak jenazah untuk disolati gara-gara jenazah niki sing duwe utang tapi ora ana niatan nyaur. Makane utang nih lho, bukane utang ki ora oleh ngono ora, utang ki oleh. Yang tidak diperbolehkan itu adalah nopo? Ribanya. Nglehe nganakne duit. Terus ana niatan utang tapi ra gelem nyaur, niku sing ndak oleh. Nenek mong jenengan ki niate utang tapi ra ono niatan nyaur, hati-hati tanggung jawabnya abot dateng ngersane Gusti Allah. Mangane nuwun sewu nek enten wong kepaten mantun takziah kok napa niku sadurunge jenazah dipun berangkataken sambutan saking keluarga utawa Mbah Mudin mesti ngemutaken sinten kemawon ingkang gadah urusan kalian si mayit kali si jenazah kula aturi langsung menghubungi ahli waris. Nggih mboten? Lah iya, lah umpamane kok duweni utang, ini harus disegerakan. Tapi zaman saiki iki nuwun sewu lho, nek wong akeh utang nalikane mayit lagi dipendem ki malah dipaidoi piye? Wong kene yo eneng model ngono kuwi. Oh kada. Sing nagih yancene ra cetha. Jenenge mayit lagi dipendem, lemah wae sik teles. Kok iso ngono utang wis ditagih? Kira duweni rasa welas karo sing ditinggal. Ki sing ditinggal kuwi ngono sik lagi sedih lah kok wis ditagih utang, ajene ra duwe enten model kados ngoten niku. Justru wong sing nagih utang niki ngesakne mayit. Lah kok ngono, Mbak? Bener lemahe sik teles. Tapi sing napa niku ngutangi nyang apa langsung nagih niki mergo ngesakne sing mayite kuwi. Ben ra ngendek-ngendeki lakune gara-gara utang. Titik akeh iki abot tanggung jawabe.
lah ditagih utang malah ahli warisnya malah mencak-mencak anjene ranjowo kita kan lagi bersedih lah kok wis ditagih tapi wayahe dum-duman warisan jangan ditunda enten apa mboten wong ya teko ya Allah umpamane ahli waris utawa sing urip tresno karo sing mayit niku nek si mayit gadah utang yo ndang dibarke urusane dadi hutangnya dilunasi mengke sisane lagi dindumne warisane paham oke utang poso nggih ngaten mumpung sik diparingi sehat sebabnya yang apa panjenengan menawi nderek madhabipun Imam Syafi'i kok ketungkor Ramadan tahun ngarep jelalan duweni utang kok utang poso urung disaur maka jenengan tidak hanya sekedar mengkodok puasanya tapi yo bayar fidyah. Mane beneran bayar fidyah ojo sampai ketungkor Ramadan di tahun berikutnya duweni utang ndang disaur ganjaran insyaallah double niki ngibadah ning ngene wulan Dzulqa'dah mangke mlebet Dzulhijjah nek saged dibacotaken poso sunai tanggal setunggal ngantos tanggal 9 lah nek umpamane tanggal 1 sik repot utawa sik Mbak males maksudnya ya nek iso 8 kalih 9 8 poso tarwiyah 9 ne poso Arafah insyaallah nek kersa nglampahi ibadah poso sunan iki di ngapura dosane setahun kepengker dan 1 tahun yang akan datang amin Allahumma amin ya rabbal alamin tapi anggene niatipun poso nyuwun ridane Gusti Allah ayo dhewe urip niki ra ya ora suwe namung sedelo hidup itu hanya sementara ladang akhirat nanduri nang alam donya ngunduhe besok dateng akhirat mangkane mumpung si urip ayo padha seneng ngaji man salaka tariqan yantami sufihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah sapa wonge gelem golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga amin Allahumma wong urip niku perlu ngaji tabarukan cedak kali para ulama lan para karo kiai sebab al ulama warasatul anbiya para ulama para kiai waris sing para nabi sebab dunia ini tempatnya godaan wa mal hayatud dunya illa matalul ghurur dunia itu kesenangan yang memperdayakan wong urip ora tau belajar ngaji agama ora tau cedak karo para ulama para kiai pengajian majelis talim selawatan ora tau teko ya Allah gampang leno karo gebyaring donya wong sing sregep ngaji wae ya seiso kegodho apa meneh sing ra tau ngaji bakal dicokot bahaya apa randa yen ora ngaji bakal kena godho bakal kena dicokot boyo niku napa to halo bajul dicokot boyo teng mriki maksudnya napa to dicokot karo boyo maksudnya bebayaning donya fitnahnya dunia harta tahta wanita kereta narkoba niku termasuk fitnah dunia makane perlune ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji tansah dadi kekarane insani wong gabahan senenge ngaji wong jambon senenge ngaji sing keri cokot sing ra ngaji cokot sing ra ngaji cokot boyo sing ra ngaji dicokot boyo menungso niku
niku jaman saniki nggih kathah sing sampun dicokot boyo. Awake dhewe niki mungkin ya ora luput saking cokotane boyo fitnahane donya harta tahta wanita kereta narkoba jaman menika. Gara-gara kula jenengan sedaya niki dicokot karo boyo, ya Allah lali ibadah. Ora gelem nyambung pas seduluran, aduh karo tangga, aduh karo dulur, gegeran karo wong tuwa. Nggih napa mboten? Inilah dunia memang tempatnya ujian. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya kanggo napa nguji imane menungso. Maka di dunia ini ada dua hubungan yang harus kita jaga baik-baik. Nggih menika hubungan karo Gusti Allah lan hubungan marang sepadaning hubungan marang sepadaning menungso. Kula jenengan sedaya hubungan karo Gusti Allah yang ibadah saben dinane sing wajibe aja nganti ditinggalake, diresiki dosane kanthi ibadah kanthi sae wulan suci Ramadan. Pungkasan ning poso mangke Idul Fitri umat Islam rampung ibadah poso sesasi lawase hameper hawa nafsu mung anggayo suci ning diri aran hablum minallah hubungan kali Gusti Allah nyuwun ridane yang agung. Terus ono halal bihalal ngapura marang lupute sesami aran hablum minanas sing banter sung aran hablum minanas gonge ra enek iki. Oh gong Cina. Oh orang Jawa. Oh. Lho ya sing kuwi witutuke renek. Hah? Oh mak breng ngono. Oh ya wis ra sida. Lah anu ngono napa niku jenenge ngoten Pak mawon. Iya, tapi sing banter dadi yo hablum minanas. Ya wis dadi hablum minallah wa hablum minanas yang ibadahne Gusti Allah yang ibadah marang sepadaning menungso. Ibadah karo Gusti Allah menungso jaman saniki niku ngapunten gara-gara perkara urusan donya niku padha lali anggone ibadah manembah tengene Gusti Allah. Padahal kula nantos matur dhateng ngene panjenengan sedaya ngapunten. Halo kita bulan baleni ben padha iling jenengan badhe nyekel pitik sing dicekel babone napa anake napa babone ten apa kok babone mungkin nek sing dicekel babone anake ngetot kabeh mbak tapi nek sing dicekel anake babone ngabruk dhewe yo ngono urip nang alam donya niki sing menehi nikmat ki ya Gusti Allah iso urip ki ya krana Gusti Allah iso nyapo-nyapo ki ya sing maringi Gusti Allah. Mula aja krana urusan donya malah ninggalake akhirat. Donyane pengen seneng gawe yo seneng sing duwe donya. Lah tapi awake dhewe ya butuh donya ya Mbak. Lah sing ngomong gak butuh donya ki ya sapa? Dewi donya ki butuh bos donya ki ya penting kok piye ra ndek donya ya mumet ta saiki mau ra duwe donya iki masamu akeh wong do bunuh diri kok ra duwe donya berarti ra yo ngaingi to ra yo ndadekno bingung ra yo ndadesaken mumet tapi kan mumet ning alam
donya ana tambane lah nek mumet ning ngene akhirat arep balekno donya neh wis ora Kanjeng Nabi kan nyemutaken i'mal lid dunya kaka annaka ta'ishu abada wa amal li akhirati kaka annaka tamutu gada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya dan beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari kau tiada. Berarti golek dunya ki oleh dan itu penting. Bahkan laisa bi khairikum man tarakat dunya li akhiratihi wala akhiratahu lidunyahu. Bukan umat yang terbaik meninggalkan dunia karena tujuan akhirat, apalagi meninggalkan akhirat karena urusan dunia. Ninggalake dunia kanggo urusan akhirat iki yo apik, apa meneh ninggalake akhirat kanggo urusan dunia malah tambah nemen rapi. Dadi karepe napa to dunia akhirat ki kudu seimbang, yo dunyane akhirate yo akhirate yo dunyane. Sakniki menik gak gawe donya niku dhewe ya susah kaya repot. Wong kita hidup di dunia niki butuh donya, bahkan ngibadah ki ya butuh donya, salat ki ya gawe donya. Omah kula Medion bar ngisak budal jam 8:30 tekan kene, nek gak gawe donya ora teko nggon. Ngadeg ki lho nek gak gawe donya iki ya ora patut disawang. Wong pakaian ki donya, mobil ki ya donya, motor ki ya donya. Jenengan budal haji duweni dhuwit, lungguh tok ning ngene omah ya ora teko kono. Pesawat kuwi ya donya. Jenengan krana duwe donya, duwe bondo, akhire iso nyekolahno Kang Putra. Maringi pendidikan sing apik, dipondokne ning ngene pondok sing sae, iso nyenengke wong tuwa, iso nyenengke keluarga, iso nyenengake garwa, iso sedekah amal jariyah, iso nulungi wong kang ora duwe, iso nyantuni bocah yatim piatu. Niki gawe donya. Lah nek gak duwe donya ya repot. Wong saniki mu salat kuwi ya gawe donya. Mosok salat arep ora kelamben. Wong klambi kuwi ngono ya donya. Wong gawe masjid ya gawe musala kuwi ya gawe donya, tapi tujuane kanggo akhirat. Makane anggene golek donya aja sampai ninggalake akhirat, aja ninggalake kewajiban. Apa meneh utamane perkara salat, aja mau sregepe salat nalikane Ramadan, bareng Ramadan ora kok salate ya ora. Jamaah ya ngono, ya Allah Ramadan wis sregep budal jamaah. Lah kok Ramadane entek masjide balik garing sepine. Tapi nek mriki mboten kok, Pak. Mboten, aku nyawa wong Jambon, wong Gabahan mriki niku jan marem kok ati kula. Kula nyawa bojo kula niku wong Ponorogo. Dadi cetha kula. Heeh, wong Jambon niku nek kon jamaah sregepe ra umum kok. Oke, wong Jambon niku ra seneng ngaji. Ya sregep jamaah kok. Wong nyatane pengajian wis rawuh kuwatah. Oke, sing rawuh ra kuwatah. Jamaah Yasin, jamaah tahlil, apa meneh jamaah pengajian. Semangat. Apa meneh jamaah salat, kan tambah rajin. Iya, nanti masjid-masjid gak sedeng kok. Apa meneh subuh. Wong Gabahan mriki lho jan. Nek kok jamaah ngono subuh jan sruwegepe tenan niku. Semangatnya pol tenan ngenene pengajian lho ya Allah. Mbok ngenteni 6 sasi 7 sasi to purun kula Mbak. Jan masyaallah, tepuk tangan dulu untuk panitianya. Masyarakat Gabahan mriki jan luar biasa. Semangatnya anggene pengen ngaji. Apa meneh jamaah. Wah. Masjid mushola Gabahan. Jan tenan full. Apa meneh subuh nganti jamaahe metu-metu. Iya. Kadung metu ra mlebu. Mriki jamaahe sing metu alih sing mlebu kathah pundi? Hah? Kathah sing metu? Ayo monggo. Jamaah malah sing grugetno malih niku enten. Ketoke trawehane gelem jamaah, tapi subuh, zuhur, ngasar, maghrib blas. Enten ngoten niku.
aja krana buru sing sunah lho bos malah sing wajib ditinggalake. Justru nek ora traweh niku ora dosa, tapi nek salat mu 5 wektu sing wajib mbok tinggal kuwi malah dosa. Ya Allah, nek ora traweh ora dosa, cuma rugi gawe untuk tambahan ganjaran nopo nopo. Tapi kalau sholat wajibnya yang ditinggal, yang diabaikan, itu yang berbahaya. Bahkan rumiyin ngapunten, zamanipun Sayyidina Abu Bakar ada pernah suatu kejadian badhe enten jenazah mumpun dikafani badhe disolati. Lah badhe disolati kalian para sahabat, saking kain kafan iki jerone ana sing obah-obah. Banjur para sahabat niki penasaran sing obah-obah ki opo? Mantun niku kain kafan dibuka, ternyata di dalamnya niku ada ular yang sedang melingkar di lehernya si mayit dan juga menggigit lehernya dan juga napa nyedot getih. Niki sing takziah, sing badhe nyolati jenazah niki badhe mateni ula niki. Qadarullah ula niki sok ngomong, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang patut disembah kecuali hanya Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa kalian akan membunuhku? Sedangkan aku ini adalah salah satu dari makhluknya Allah yang diutus Allah untuk menghukum ini si mayit. Loh, lah terus salah mayit kuwi apa? Sebab ketika dia masa hidupnya tidak mau menjalankan sholatnya dan tidak mau berangkat berjamaah, orang manut dawe para alim ulama medhot silaturahim lan uga ora gelem bayar zakat. Niki mangkane dihukum, donya wae dihukum. Lah besok teng jero kubur ki ngaten, ada satu makhluk Gusti Allah namanya nggih menika ular akro. Niki tugase ngukum manusa sing nalikane urip teng alam donya ora tau nglakoni salat. Mula jenenge perkara salat niku wajibe panggah kudu tetep dilakoni. Wis preman kaya apa wae, tukang mendem kek, tukang main kek, tukang medok kek. Wis aurat murung gelem nutup kek, senengane adol awak. Selama kamu masih bernafas dan agamamu Islam, kewajiban nomor 1 adalah sholat. Ditampa ora urusane Gusti Allah. Wong ahli maksiat tok sholat to mbak wong kena ahli neraka. Kaya duwe kenalan wong jero pesertane swarga sapa. Swarga neraka ki terserah Gusti Allah. Jangan mudah menghakimi orang lain. Gusti Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Bahkan enten kisah tuh pelacur tapi mlebu swarga. Gara-gara akhlaknya indah, diberikan kesempatan untuk taubatan nasuha. Lho niki lho ngapunten. Dadosna tukang maksiat sekalipun Allah berhak memberikan hidayah dan berhak untuk mendapatkan hidayah. Hei Gusti Allah, maka jangan mudah menghakimi dosanya orang lain seolah-olah dia itu pasti ahli neraka. Jangan bangga dengan ibadah kita, ojo bangga dengan sujud kita, ojo bangga karo ngajimu seolah-olah mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Ngapunten, sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha, tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Salate sregep, ngajine pinter tapi sombong, swarga nanti dulu bos. Halo, jenengan kira-kira umpamane sujud ngoten dangune pinten menit Bu? Ora iso jawab ya. Nek sujud kira-kira jenengan pinten menit? Mbak kok jangankan pinten menit, sak menit telu paling ra genep Mbak. Ora suwi Mbak, sing diwaca wae yo ndek kok. Janjane sujude kula jenengan sedaya ki ora ana apa-apane karo sujude iblis. Lah kok sujude iblis Pak? Emang iblis sujud lho pripun to? Saelek-eleke iblis kuwi alumni swarga, Besti. Dadi iblis niku dhisik tau manggon ning swarga. Bahkan sujudnya iblis itu 80.000 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Tapi iblis diusir saking swarga karo Gusti Allah hanya gara-gara sebuah kesombongan. Lho ae dhewe lho sujud ra suwe kok sombong.
seolah-olah swarga dhisik dhewe. Ra patut. Mudah-mudahan kita terhindar dari yang namanya kesombongan. Amin Allahumma. Atine diresiki, aja rumasa paling bener, aja rumasa paling apik, aja duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil nggih napa mboten? Resi ana ati. Dawuhipun pepunden kula, yai kula, guru kula, Yai Toha Bojonegoro. Kula demotaken. Najise asu seiso diseceni, seiso diresiki. Tapi nek regete ati niku angel resikane nggih napa mboten? Makane ayo monggo ati diresiki, akhlake sing apik, jangan mudah berburuk sangka. Marilah kita ini belajar berhusnudzon. Begitu juga kepada ahli maksiat. Lho Mbak, berarti dadi wong Islam maksiat mendem main molimo ora apa-apa ya Mbak, penting kan salat. Lha iki aja ngentengne dosa. Iya, lan nek matimu nalikane wis ngibadah, nalikane wis tobat, insyaallah muga-muga husnul khotimah. Allahumma. Lan nek matimu nalikane maksiat, ayo wong mati niki sak wayah-wayah. Ora peduli nom tua cilik gede waras lara bungah susah. Sugih apa melarat cilik apa gede, mati ya tetep mati wae ngeplek ning kertu. Mati nalikane ngeloni honyone wong. Terus apa yang kau pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Sedangkan kematian itu tiba-tiba, fa idza jaa ajaluhum la yasakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktunya ra bisa maju, ra bisa mundur. Mati ya tetap mati. Makanya perlu nih urip niku sing ngati. Ayo monggo belajar tobat nyon ngapura, sak bener-benerin tobat nyon ngapura dateng ngersanipun Gusti Allah, belajar nyingkrihi maksiat. Aduh maksiate si abot Mbak, lain ninggalake ojo sampai ninggalake salat. Wa bi sayyatul hasanat tatahuha, iringlah perbuatan jelekmu itu dengan kebaikan. Ojo wale-wale anggene tobat nyon ngapura dateng ngersanipun Gusti Allah. Tapi kula nggih namung ngemutaken, besok di akhirat ada satu tempat nggih menika namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Sing manggon teng nggone A'raf niku salah sawijine nggih menika wong sing STMJ, pengumuman salat terus maksiat jalan. Muga-muga sing model kados ngaten tentang tobat enggal pinaringan hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Makanya ngakune Islam kewajibane sing utama salate aja sampai diabaikan. Gusti Allah ki kurang penak piye to ya Allah, saking tresnane teng umate Kanjeng Nabi Muhammad, salat ki kudune 50 akhire dilongi malih dadi mung 5 tok, tapi kaya-kaya nglakoni 50 ngene kaya sing abot men ngono njaluke sugih. Uripe kula penak ya Allah, pengen omah gede, pengen mobil ijo ya Allah, tahun ngarep haji Gusti, pengen dadi juragan lemah ya Allah, pengen bojo sing ayu ya Allah, pengen bojo sing ganteng kaya Tomingse ya Allah. Tapi nuwun sewu subuh, kesiangan zuhur, kerepotan asar di perjalanan maghrib, kecapean isya, durang jeng melek moto bukannya langsung wudu kayak sholat kayak ora gerayah scroll media sosial tiktokan malah ngapal nih velocity ya. Bar kowe ngono update status, ya Allah mudahkan bagiku segala urusan. Malaikat yang jawab manusia nggak tahu diri loh. Gusti nek krungu adzan bukane gage-gage salat apa meneh tangan candak HP krungu adzan Allahu akbar. Mosok wis adan neh. Ya Allah, apa meneh canom zaman saiki HP tangan cekelan HP ndelok TV, scroll TikTok, ditelepon karo ayang embeb. Ayo kita ke kafe, tunggu ya 5 menit lagi aku dandan. Aduh semangkat dandan jajal senyeluk Gusti Allah. Allahumma barik Allahu akbar. Nduk adan krungu berake le salat sik.
Saya tepung lagi adan. Maka jangan kau tuntut Tuhanmu tentang tertundanya keinginanmu, tapi mari kita tuntut diri kita karena sering menunda apa jadi perintah Gusti Allah. Lah sholat pertengahan waktu atau akhir waktu ki oleh sementing ki gak kliwat. Gusti Allah ki gede pangapurane, tapi tetap waktu yang lebih utama adalah di awal waktu. Hubungannya napa to karo umur? Aja sampai awake dhewe niki mati duweni utang salat. Makanya ayo ngangkone Islam, belajar salat di awal waktu, jangan sampai mengabaikan salat. Kurang penak piye to Gusti Allah ki? Salat ra iso karo ngadeg karo lungguh ya oleh. Ra iso karo lungguh karo turu ya kena. Sing penting ora duweni kemampuan. Lah nek sehat, waras, etes, bergas lah kok turune apa salat kok karo turu. Ya Allah, jangan begitu dong. Sing nggak punya kemampuan iso karo turu. Lah nek karo turu obah wis ndak iso Mbak karo isyarah kedep. Lah nek kedep wis ndak iso Mbak, sementing sik enek ambekane. Lah nek ambekane wis ndak enek Mbak, kari mendem trok berarti innalillahi. Disolatne ya Allah Mbak kula niki dhisik preman Mbak wong yo ora tau ngaji babar blas Mbak sing kudu tak waca apa nalikane salat 5 diwaca sing wajib ya wong 5 tok. Pertama takbiratul ihram, kepindho al-fatihah, sing ketelu tasyahud akhir, sing kepapat sholawat kanjeng Nabi Muhammad, 5 ditutup salam, beres. Sing wajib diwaca kuwi tok kok salat niku. Pertama takbiratul ihram Allahu akbar, sing kepindhone napa al-fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Loh gak iftitah Mbak, kok gak iftitah, kok gak kabira alhamdulillahi katsira utawa Allahumma ba'id ini apal diwaca ora apal ya liwati wong sunah kok ora diwaca ya ora apa-apa niku, tapi nek apal wacanen lho ngoten lho, aja sampai apal tapi ndak diwaca ya wajibe dibarengi sunahe kersane langkung sempurna. Senadyan to maca sing wajib tak kuwi wis sah, tapi dijangkepi sunahe kersane langkung sae ngoten. Al-Fatihah sing wajib, lah nek Al-Fatihah ora apa Mbak diwaca, dadi salat kali maca niku boleh ditulis umpamane ora iso nggawa Quran, umpamane aduh nggawa Quran kok abot to Mbak, angel bingung nek ndelei piye Mbak, ya tulisen ngono, ditulis make diwaca. Nek gak iso nulis Mbak, kok nulisne? Hah? Lah nek gak iso maca Mbak, umpamane jenengan gak iso maca tulisan, umpamane ora iso maca tulisan Arab, ya ora iso maca tulisane sing Indonesia, terus piye Mbak carane? Ya aja sampe ora salat, ya kudu tetep salat. Lah terus sing diwaca apa Mbak? Ijole maca tasbih. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ping pinten Mbak? Durasi wektune kirang langkungipun ya disesuaikan, umpamane maca Al-Fatihah kuwi ngono kira-kira butuh waktu berapa detik atau berapa menit. Umpamane maca Fatihah butuh wektune setengah menit Mbak, jenenge lek maca tasbih ya setengah menit. Lah tek tasbih kuwi ono takbir tampil bareng tahlil bareng ora iso Mbak, ora apal Mbak, terus ya apa menengo mingkemo wis rasa maca apa-apa. Jadi Allahu Akbar Fatihah gak apa, surat pendek yang ndak apa, tasbih apa, mingkem pun mendel mawon. Ora usah dadak ngomong ning ngene Gusti Allah ngapunten mboten apal ya Allah batal. Wis. Rasa kate ngomong Gusti Allah wis pirsa. Mingkem lambene meneng. Mantun niku langsung rukuk mawon. Allahu Akbar rukuk subhanarabbil azim wa bihamdi mboten apa Mbak, wis mingkem rasa diwaca. Iktidal sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd mboten apa Mbak, mendel. Mingkem gak usah diwaca. Allahu Akbar sujud subhanarabbil a'la wa bihamdi ora apa Mbak, mendel. Duduk di antara dua sujud yang ngono nek rapal wacanane Rabbi fili warhamni wajibuni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani nggih mendel mawon rasa diwaca mingkem ae. Lho, mari ngono dibaleni kok awal. Lho iya senadyan temu mantu-mantu nyentak-nyentuk ngono tok ya ora apa-apa. Entar ora apal kok timbangane maca kleru ayo. Wis rasa diwaca, wis meneng, pun mendel. Enggak usah disampaikan. Lah mantun niku
sing wajib diwaca sing ketelune nggih menika tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar Rasulullah. Sing kepapat niku sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ngagem Sayyidina angsal mbak angsal. Jenengan kulinane ngagem Sayyidina monggo. Tapi tuntunan awal mboten ngagem Sayyidina, tapi nek jenengan kulino ngagem Sayyidina monggo silakan. Mantun niku ditutup salam. Lho gak sholawat teng Nabi Ibrahim mbak sunah. Tapi neng jenengan apa jenengan jangkepi orang apa dilewati tutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun bar gak tatak mbak gak mau apa-apa mbak mangka atau jamaah beres masjid mushola kene dibeki karo jamaah jelala gak apal kabeh. Lah mosok imamin ndak apal ya ndak mungkin to ya. Monggo kersa salat berjamaah. Lah terus kula ngemutaken niki kita itu masyarakat Indonesia mayoritas. Nek mayoritas itu berarti kan ada yang minor. Berarti ada yang tidak menggunakan. Lah nek sing mayoritas Indonesia niku madhabnya ngagem madhab Imam Syafi'i. Panjenengan menawi ngagem madhabnya Imam Syafi'i terutama ngagem ibu-ibu nggih. Halo panjenengan nalikaning sholat auratnya dijaga. Ngapunten nuwun sewu, ini area wajah rambut niki ya ora oleh ketok. Dagu ini harus ditutup. Panjenengan nek ngagem madhabnya Imam Syafi'i, ini dagu ini termasuk aurat yang wajib untuk ditutup nalikane sholat. Dadi mukenane ditekakno ngajeng. Atus mekaten nggih. Sebab nek ditekakno ngarep dadosaken sholatnya tidak sah. Kecuali panjenengan ngagem madhab beda. Niki ora ditutup ndak masalah. Tapi nek ngagem madhabnya Imam Syafi'i, ini adalah dagu wajib untuk ditutup karena termasuk aurat. Kelalen mbak israsa dibaleni. Kelingane teko tengah-tengah mbak langsung parane tengah jeng. Nggih, niki. Ini aurat. Terus ngapunten nuwun sewu, biasane nalikane wudu panjenengan piantun putri ana rambut godhek napa ati-ati teng mriki rambut napa mriki nek Mas Ani. Piantun putri niku napa rambut teng ngajeng telinga niku napa? Ati-ati niku nggih. Nek piantun kakung niku rak godhek niku lho nuwun sewu. Nah, niku nek piantun putri biasane malah disibakne teng wingking karepe ben ra ngribet-ngribeti. Malah diparakne teng wingking, akhirnya nggak kena air wudu. Padahal ini harus terbasuh air wudu. Sebab nek nggak kena banyu wudu, niki ndadosaken wudune ndak sah. Nek wudune ndak sah otomatis sholatnya yo ndak sah kan eman jangankan kok rambut niki ra kena banyu. Niki lho mripat ketutupan blobok niki ngoten ya wudune ndak sah. Makane kudu diresi bloboke. Napa iki ngarani blobok? Ketrek. Kudu diresi mboten namung niku tok. Biasanya piantun putri iki senengane dandan. Kan aku juga. Kan namanya juga kita kan wanita. Mergo wong wadon niku pancene senengane berhias, senengane berdandan. Biasanya zaman sekarang itu kosmetik mengeluarkan banyak produk sing waterproof. Kena banyu ora luntur. Karepe ben awet. Tapi nek nalikane jenengan badhe sholat mau wudu maka make upnya harus dibersihkan terlebih dahulu. Mbah kuwi maskarane sing grenjel-grenjel niku kudu ilang. Nggih, celak di bawah mata itu juga harus dibersihkan. Niku lambe ya ngono, bengesan barang ya ngono diresiki. Sing waterproof lho. Dadi niku kudu diresiki eman-eman. Kalau tidak masuk ke pori ndadosaken wudune ndak sah. Eman-eman. Terus enten malih biasane piantun putri arek-arek enom jaman saiki senengane kitekan. Nggih, kitekan sing kados cat niku pangapunten yang menutup area pori-porinya kuku. Jenengan badhe wudu ini cat kuku harus dikopek dulu. Kudu diresiki. Nek ora diresiki terhalang masuknya air wudu ndadosaken wudune ndak sah kecuali henna beda. Nggih, henna beda. Maksud kula
cat kuku sing kados cat sing nutupi kados ngoten niku nggih itu harus dibersihkan. Namung ngemutaken watawasobil haq watawasobis sober, tidak menutup atau menghalangi dirimu wahai wanita dari yang namanya keindahan, tapi harus tahu batasannya. Nalikane wudu kudu diresi ngadeg dhateng ngersane Gusti Allah dalam keadaan bersih dan suci. Muga-muga dewe ya disawang karo Gusti Allah, disambut kali Gusti Allah dengan kebaikan. Amin Allahumma amin Allahumma. Sholatnya jamaahnya bapak-bapak pun ngatos kesupen jamaah nenggone masjid. Zaman sekarang itu fenomenanya nopo to, hanya berlomba-lomba bangun masjid, mung api-apian megah-megahan masjid nggih napa mboten? Masjidku kudu luwih apik saka desa kono, kudu luwih mentereng apa meneh kok iso viral. Tapi ora berlomba-lomba oleh ngopeni masjid, oleh memakmurkan. Akhirnya nopo biaya untuk maintenance masjid ora enek, akhirnya masjidnya fasilitasnya kurang, fasilitasnya bobrok ya ora ana sing dandani. Soalnya apa? Hanya berlomba-lomba bangun tok tapi ora berlomba-lomba dinggo ngopeni. Semono uga apa ora berlomba-lomba mengisi masjid mushola dengan berjamaah. Padahal ora sasi Ramadan jamaahnya sama, pahalanya 317 derajat ora jamaah. Iman kalau perempuan masjidnya di rumah. Jadi sholat ning omah boleh, tapi nek pengen nang masjid mosok ya ndak oleh mbak. Boleh selama penjenengan seorang wanita keluarnya dari rumah tidak menjadikan fitnah dan mendapatkan izin dari suami, maka sholat jamaah di masjid itu menjadi lebih utama. Tapi nek metune saka ngomah sholat jamaah mung dinggo alasan tok ben ketemu karo tangga untuk mendapatkan update rasanan terbaru, mendingan sholat ning omah luwih apik. Ini ceritane piye? Aku ketinggalan berita mbak. Yuk piye. Akhirnya mari pada sholat salam napa niku assalamualaikum warahmatullahi salaman engko aja mulai sik. Berarti sholatnya jamaah mau tinggal alasan dok gitu mboten. Nah iya, maka sholat di rumah menjadi lebih baik. Apa meneh suami tidak mengizinkan, sayangku sholat di rumah saja. Wong anake dhewe sik cilik dek gek pelayon nang ndi. Lah engko pas waya dhewe sholat ge anake mlayu ngono terus piye ning ngene ratan gede. Wis ning omah wae gak apa-apa. Ku nek rodok gede sithik dijak sholat jamaah ning ngene masjid. Maka sholatnya di rumah seorang istri menjadi lebih utama. Tapi nek putrane pun gede kabeh nang omah ae kok tak disawang karo tangga. Eman-eman dirimu. Suami yang baik tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala lebih banyak, malah dijak bareng, ayo sayangku jak bareng jamaah masjid tak gonceng mesra. Masjidnya kita ombak melaku bareng gandengan plek dosa merotoli jos ganjarannya double. Batal mbak kari wudune gitu aja kok rep. Padahal sembatalno wudu ramun trimo gandengan karo bojo tak wong ngentut senadyan temak ngono tok wae. Senadyan temak ngangun ngono mak kuwi kok ya batal. Panggah kudu tetep wudu maneh. Muga-muga kanthi jamaah desa mriki tambah ayem tambah bungah. Amin Allahumma amin ya robbal. Ngaji maca Al-Qur'an ya semono uga, aja sregepe nalikane Ramadan tok, bareng Ramadan kok ngaji Qur'an kok babar belas ora tau dilakoni, malah Qur'ane mlebu ning ngene lemari kabeh. Mpun kados ngaten supaya napa pikantuk syafaatul nabi lan syafaatul Qur'an. Allahumma amin. Syafaatul Quran iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Enten syafaatul nabi, enten syafaatul Quran. Syafaatul nabi niku syafaate kanjeng Nabi ning yaumul qiyamah. Nek syafaatul Quran syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Enten amalan badhe sare dalu. Saderenge sare panjenengan wau surat Al-Mulk kan mboten kathah namung 30 ayat saja. Ditambahi 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah. Insyaallah ning jero kubur diridani dening Gusti Allah dalam perlindungan Al-Qur'an dan juga sholatnya insyaallah terbebas dari siksaan kubur. Allahumma ngaji bebarengan maca Al-Qur'an. Ojo sampai putrane ndak bisa ngaji. Sebab lamun wong tuane sedo mlebu kubur kan duweni anak saleh-salihah sing bisa ngajakne niki getone ra karuka
ruan kari tangga mbak kok ndongakno kan ora iso ana ra gelem ndongakne rasa repot rasa bingung tangga wae lho mbak kok nahlilno karo kok ndongakno tangga gelem ndongakne niku mergo diundang ra diundang ya ora ndongakne lho bos kayak kuwi ngono ndongakne ya ora mungkin bendina ngundang ya ora mungkin bendinane lak mung 7 dinane tok lah 7 dina bar kuwi ngenteni ngantek 40 bareng 40 iku ngenteni ngantek nyatu sih pernyatu sih kok ngenteni ngantek mendak siji ngenteni nek mendak loro bareng mendak loro ngenteni ngantek hol nggih mboten nggih hol kuwi nek dhuwit ya wis ra ngekoli padahal ahli kubur niku ngenteni dongane sing urip niku bendina ya Allah kula natos matur senen jero kubur ki ketoke mati asline ngenteni donga gak butuh duit nek duit kuwi ngono payune kanggo ning dhuwur lemah tapi nek ndol lemah duit digawe sarana ibadah atas namane ahli kubur insyaallah senen jero kubur ketut entuk ganjarane amin Allahumma senen jero kubur niku butuh donga nek ra dikirimi donga ya nangis ya Allah makanya tengene kita hidayatul ahyail alamwat kula jenengan sedaya diemotaken sing urip kirima donga kanggo ahli kubur apa meneh kanggo wong tuwa kagem keluarga kanggo simbah kanggo bojo kanggo kang putra sing wis ndisi iki rimono dongane gak dikirimi donga ya nangis teng kitab Diratun Nasihi niku dipun aturaken rohe wong kang mukmin iso mulih nang omah biasane saben malam Jumat kuwi ngono ngenteni dongane sing urip bahkan Ibnu Abbas dawakan ada hari-hari tertentu rohe wong kang mukmin mulih nang omah nyambangi sing urip kuwi ngenteni donga dina apa lho mbak pertama nggih menika malam Asyura niku malam 10 Syura sing kepindhone nggih menika malam Jumat pertama bulan Rajab sing ketiga malam nisfu Sya'ban sing keempat nggih menika malam Lailatul Qadar sing kelima malam Jumat niku mulih nang omah kek ngubengi tile anak putuku kowe lagi nyapa kowe eling karo aku apa ora jegrek ngadeg nang ngarepe lawang ngono tak sawang kowe lagi penak gek mangan bareng eling aku ya aku kirim mono donga eling ngono wis saiki manggon ning omahku lho kindise omah iki sing golek ya aku sing ragati ya aku sing iseni aku kowe mangan saiki yo gawe tinggalanku kowe bisnismu dhuwur saiki bisnismu sukses kowe sugih iso tumpak mobil mewah kowe dhisik yo tinggalanku warisanku dadi anak kok ora cetha dum-duman warisan wae gelem ndongakno kok minggat kabeh walah aku cara iso urip no sing sisa tak kukuti kabeh tak tinggali blas melarat yo karepmu iso mangan ra iso mangan ya terserah kowe golek-golek dhewe karo aku kowe ora eling belas kebacut ben ora dikirimi donga ki nangis ngono kuwi mulih mangkane dening Jeng Sunan Kalijaga kula jenazah diemutaken ki lho ana tembang saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga wacan Quran nadyan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholawatan ditutuk mengke pas waya siiran kados ngeten iki malih nggih tanggung jawab kan perbuatane nalikane urip teng alam donya mangkane ben rada enteng lorone sing urip kirima donga sebab ngapunten nuwun sewu ahli kubur niku mayit nembe dilebokno kubur niku ada proses nalikane 3 dina prosesi mayit teng jero kubur mantun dipendem niku awak mulai abuh halo jenengan natos ngraosaken jempolan abuh natos ngraosaken dengkule utawa sukune abuh raose kados pundi sakit nggih tangteng ora iso turu nang awak ngregesi
niku nembe suku tok jajal niki mayit sak kujur awak abuh kabeh lara makane sing urip kirima donga ben rada enteng larane mengke pitung dinane wetenge mayit niki mulai mbledhos ngoten lah ben melek cuma untungnya awake dhewe niki ndak krungu mulai weteng niki mbledhos tapi pitung dinane mayit nembe dipendhem nika weteng mulai mbledhos mengke 40 dinane daging mulai merotoli saking balung ngapunten jangankan kok daging merotoli saking balung awake dhewe niki kulit beset sithik wae bingung lah arep nambani kok golek tancoplas golek betadin perih niki daging sangkut jerawat merotoli saking badan sakit makanya saya urip kirima donga ben rada enteng larane mengki 100 dinane balung niki pun mulai saged lenggah mendak siji dengkul pun mulai saged ngangkat mendak loro posisi kepala mengki pun nemplek tengene dengkul kaya napa niku posisi janin di rahimnya ibu mengki 1000 dina mayit niki balung pun melumpuk dadi siji inilah proses makanya berodo enteng siksane sing urip kirima donga ingkang sae terutama waladun sholihun yad'ulah anak sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh tangga teka iki nalikane diundang gelem ndongakno ora diundang ya ora ndongakno wong ana butuhe dhewe kadang-kadang kuwi ngono ya teka mergo nek berkate kadang-kadang wis diwenehi berkat wis dicacat kok iyalah gedang tok cilik-cilik pisan sambel goreng iki rasane ra ngalor ra ngidul alah gek mine wis mulai arep mambu gek masake jam pira alah rasane kaya dislentaki jaran kaya tau dijejek karo jaran wae ya Allah enten modelan wong maido ngoten niku oh alah kudune teko diundang gelem mara rasa ngarep-ngarep berkat diwenehi berkat alhamdulillah ora diwenehi berkat alhamdulillah ora diwenehi rasa ngenteni apa meneh dipaido wong kuwi ora wajib kadang-kadang sing ndadekno abot niku gara-gara nek berkat mungkin apa mboten tapi nuwun sewu pitung dina 40 nyatus mendak siji mendak loro nyewu niki tradisi bukan yang wajib dadi umpama nenek sing ora ngenek niki aja dipaido apa meneh bar ditinggal karo wong tuane anake ra nahlilke nganti pitung dinane langsung dipaido karo tangga oh anjene anak duraka ra juwak karo wong tuwek ndongane ra gelem lho nek ndonga apa kudu ngomong-ngomong aku bar ndongane wong tuaku apa ya ngono mboten dadi orang ngenekno ki ora dosa wong niku namung tradisi bisa jadi bukan tidak mau mengadakan tapi mungkin ada keterbatasan hal yang napa niku sing dadosaken sebab dia tidak mengadakan mungkin krana biaya orang duit lah kan enten awean niku lha takziah lho Mbak enten mie ana beras ana gula kan iso didol mungkin biayanya ini dienggo nutup utangi mayit atau mungkin untuk kelanjutan hidup ke depan putrane ingkang sedo almarhumah niki enten sing sekolah membutuhkan biaya yang lebih besar dan hutang itu menjadi hal yang lebih utama untuk harus didahulukan jadi nek ora ini rasa dienek-enekno apa meneh nggak mampu wis ora usah dipaksa kadang-kadang niku karena adanya tradisi seolah-olah dipaksa menjadi seolah-olah ini wajib nek perkara ra duwe dhuwit kan iso utang Mbak lho sing ngongkon utang koyo melu nyaur wae kecuali jenengan mau meringankan wis omahe diresiki perkara engko tamune sing teko diparingi apa gak usah dipikir wis dicepaki karo tangga kabeh iki wis disengkuyung ana dulurmu sing ado iki lho wis transfer wis nyumbang wis gak usah dipikir pokoke engko wayahe sing teko ndonga awakmu kudu melu lungguh melu ndonga bagus ngirimi donga teng ngene ahli kubur kuwi ya ndak kleru mergo ahli kubur yo ngenteni dongane anak siji tok kuwi ngono yo HP apa meneh tambah didongane tiyang kathah insyaallah luwih cepet diijabah karo Gusti Allah amin Allahumma amin ya rabbal
ya Rabbal alamin. Tapi nek orang enek nih ya ora sorry pangapunten ingkang kathah nggih. Tapi aja sampai duweni anak napa niku ora bisa ngaji. Makanya monggo putrane titipaken nggih dhateng para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai lebokno nang madrasah diniyah, dhateng TPQ, dhateng pondok pesantren kudu bisa ngaji. Nawi rumah nazilakum bisolati waktu ratil Quran, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Omai dipadangi, buatan namung omah tengenin dunia tok, tapi ya omah tekaning kubur. Omah jero kubur ki ya perlu dipadangi karo sholat lan uga ngaji. Saiki mau sholat belas ra tau ngaji ya babar belas. Omah niki peteng dedet, sakniki mau petenge omah teng dunia wae ayo dhewe bingung. Jenengan omahe umpamane token entek, listrike jeglek, bingung napa mboten? Bingung, geraya-geraya mbak, boleh apa-apa bingung, kangelan, peteng kok raketok apa meneh sumu mbak, arep udan ndak sida bar kuwi ngono jingklonge akeh mbak ki lagi donya lah nek petenge ning jero kubur ora ana lampu, ora ana colok, ora dipangan karo jingklong, cacing besti. Ya Allah, padange napa nggih menika salat lan ngaji maca Al-Quran insyaallah pinayungan rahmati Gusti Allah ya dunya ya akhirat. Sluku bato ela elo sirama menyang solo le oleh payung muda ya dunyane ya akhir. Sluku sikil batok niku si elo wiridan datang Gusti ittaqillaha haitsu ma kunta wedya sira maring Allah ning endi wae sira panggonane sira mau menyang solo le oleh payung muta diresiki siramo membersihkan diri kanggo sowan datang Gusti Allah manjing salat supaya napa oleh payung muta pinayungan rahmate Gusti Allah mak jentit lolo pati sak wayah nek wis mati ra iso bali urip maneh. Mangkane mesti urip golek duwe DUWIT doa usaha wirai hati-hati iman takwa manut karo Gusti Allah. Ngibadah ingkang saya dibacotaken poso sunai ngamale sedekah jariyahe guyub rukune jamaahe salate silaturahmine halal bihalal niku ra kudu ning ngone sasi sawal mumpung se urip mari kita terus berhalal ngapura-ngapuranan sebab Kanjeng Nabi dawuhaken dalam hadis riwayat Bukhari kalau kita berbuat kezaliman kepada sesama manusia baik menyangkut kehormatan maupun hal yang lainnya maka hendaklah dia minta untuk dihalalkan, minta untuk dimaafkan. Saat itu juga sebelum dinar dan dirham tidak berlaku lagi di dunia, saat durunge tekane kiamat nek duweni salah gelem nyuwun pangapura. Ternek enten tiyang pernah berbuat zalim kepadamu dia datang meminta maaf. Secara adab ketawaduan kita harus mau memaafkan. Jika ada hal yang tersembunyi dari diri kita maka biarlah menjadi urusannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Eneng wong mara njaluk ngapura kuwi ikhlas utawa ikhlas tenanan utawa ora kersane urusane Gusti Allah, tapi kita sesama manusia apa meneh padha-padha makhluke Allah apa meneh padha-padha wong Islami niki ada ketawaduan kudu memaafkan. Nyambung silaturahim ingkang sae sebab kita hubungan iku mboten namung kali Gusti Allah tok tapi ya marang sepadaning menungso. Makanya dijaga hubungane sing apik kali tiyang sepuh, kali garwa ya karo dulur lan karo tangga. Kali tiyang sepuh wong kita ini hidup ya saka wong tuwa sing gawe awake dhewe cikal bakale niki ya saka wong tua. Maka statusnya kalau seorang anak itu harus mencari ridhonya orang tua. Ridho fi ridhol waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Makane nalikane ketemu sawal halal bihalal kudune sing dijaluki ngapura kudune wong tuane dhisik. Tapi nek ningali cah nom saiki ki rada grewegetne. Mari bar salat kita ora kudu njaluk sungkeman nang ngone wong tua ora. Bingung harus selfie update status. Bar ngono dandal melipis malah mara ning ngone calon mara. Jadi sing disungkemi ora wong tuane malah calon mara.
padahal kan lagi calon urung karuan nek dadi cakene yo eneng ngono kuwi. Aku ya mau ngelekne mendung belum tentu hujan, pacaran belum tentu kepelaminan. Oh alah pacaran gue anake wong ngalor ngidul ngetan ngulon semono taune jebule rapine are wong liya. Ya Allah sakitnya itu di sini. Akhirnya pedot silaturahmine enten to ngoten niku. Tapi pancene jenenge jodoh ki ya piye meneh. Kabeh kuwi ngono rahasiane Gusti. Rahasiane Gusti Allah yang gampang luwe gampang yen angel angel ka langkung tan kenoti numbas arta kung gane sing kaya apa jodoh ki rahasiane Gusti Allah gampang yo gampang nek gawe angel yo angel apa meneh lagi calon urung karuan nek mesti wong undangan wis kesebar wae urung karuan mesti rabi mangkane kudu wong tuane dhewe sing disengkemi ora calon mara engke ngono ki mara ning calon mara tuwa ora mungkin lho ora nggawa apa-apa ora ketang martabak pare panggang gawa apa meneh wae bodo parcel kok repot-repot lho lek mboten namung sekedhik mawon. Tapi nek wong tuane sing njaluk enek ya muni renek. Nek ning gone wong tua kadang perhitungane ra umum, nggih napa mboten? Oh, lagi ning gone calone ra duwe direwangi utang. Ya Allah, ya Allah. Padahal sing ragati sing ngopeni niku ya wong tuane dhewe wis cilik nganti temekaning gedhe rumangsane nglairno ki apa ra ragat. Mbah lah bapak kita nyambut gawe tinggal ngopeni anak ya Allah mbok abot kudu direwangi lunga adoh ninggal anak bojo rekoso ya dilakoni kagem keluarga kagem kang putra ben iso sekolah dhuwur besok dadi wong sukses rak ngoten. Ibu juga demikian bukan hanya sekedar mengandung kadang wonten wis direwangi mengandung sing direwangi kerja barang. Nggih mboten? Nggih, yang bekerja tidak hanya bapak, ibu niku ki enten sing double, yo hamil, yo nyambut gawe, yo kerja. Ya Allah, sampai menjadi korban kalau ben nggih KRL di Bekasi itu niku kan di gerbang wanita. Enten sing pelajar, juga ada pekerja, pencari nafkah. Insyaallah ingkang sedo husnul khotimah. Keluarga yang ditinggalkan diparingi sabar. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan KAI ke depannya bisa lebih memperbaiki, semuanya dijadikan pelajaran untuk perbaikan ke depan. Gini apa mboten? Nah yo kabeh ki takdire Gusti Allah. Tapi segala sesuatu kan bisa hati sebagai bahan evaluasi. Inilah perjuangannya para ibu-ibu. Saya direwangi kerja nyambut gawe ninggalke anak bojo. Metenge abote ra umum kok. Kula niku natos ngertos ya Allah, natos pirsa piyambak kula ya Allah ya Rabbi ngisi bensin teng ngene pom bensin niku ya Allah padahal pun hamil ageng ngoten niku ibarate cara ngelairne ketoke kari hitungan dina lah wis melorot nggih. Tapi ya Allah tasih direwangi kerja ning ngene pom bensin ngoten niku badhe ngelerenke awak arep lungguh ngoten niku dadak golek sendenan dadi ngene arep ngadeg nggih semanten ugi. Begitulah beratnya perjuangan seorang ibu. Wis mangan ndak enak turu ra jenak, kadang roh apa ra cocok ati. Mlumah kaya tumpang mengkureng jomplang mlaku ya kaya panjak dranben. Nek nglairne ya totoane nyawa. Nek eling karo Gusti Allah ya karo wiritan ya Allah. Allah kuwi nek eling. Kadang sing ora eling ya rada gregetne malah golek ibu. Cutitan ana Pak. Kapok aku Pak. Ya Allah. Tapi bocah yo lahir cenger sih
sehat selamat ngoten niku bungae ora karo-karuan lara ya ilang. Mari mbok dijahit kaya apa ya tas-tas ya ora kate dibius ya panggah tata kae. Ya ora krasa nggih mboten. Ngono nangge kuwi nek anak lewat dalane wong kadang ngebayek karo dalan barang kok piye. Lewate dalan tol. Operasi kuwi. Tapi kan ndak krasa Mbak lho, ra krasa nalikane nyuwek kulit. Nalikane operasi niku kan nyuwek kulit, 7 lapisan kulit disayat. Mari bar ngono ya engko dijahit ya 7 lapisan kulit, dijumuk bayek ya ndak krasa babar blas dijahit barang ya ndak krasa babar blas ya ora lara. Mergo ana biose kok anestesine sik iki sik ana. Lah nek anestesi entek ya jareme sesasi rong sasi rong karuan mari. Kadang-kadang 3 sasi wereng bar. Aku jane cara metengno ya seneng ae. Tapi kelinganku ya jaremno ya maju mundur aku ya. Wong aku pengen telu kok. Ora mandek teko kono tok. Ya Allah mengandung, melahirkan bar kuwi napa? Menyusui. Hah? Apa? Oh, mengandung lagi. Menyusui Pak lho. Nek nyawang alah kari menteli tok wae penak acrep lho. Nek kuwi bayar pengalaman Pak. Nek bayar lagi lahir Pak urung pengalaman Pak. Kadang-kadang bayar ra gelem nyusu. Akhirnya ibuke nawoni awak gregesi nggih napa mboten? Lah nggih. Mboten amet teko kono tok nek piantun Jawi nembe lahiran kados ngoten niku walah dibengkungi. Dahar oleh sing panas, kudu adem, kudu dikukus. Ora oleh napa niku pedes. Oh, es yo ndak oleh nek bayi pilek. Oleh mangan pedang nek bayi mencret. Ya Allah. Dahar lagi penak-penak putrane mak pret-pret cret piring disalehno. Lagi gletak sedelo putrane nangis ya tangi nyusoni. Alah kok anak jala-jala lagi buke lungguh bocah ya nangis ra gelem cak lungguh. Ya karo ngadeg ya karo ngenang-ngene. Lho nggih mboten dilakoni ngedusi dandani medhaki nganti belu-belu putih ngono. Engko dipopoki popok werong bener bocah ngompol neh. Aja mas semonten ora ana pempes kok. Ana jarik diguntingi. Nggih mboten. Lah jarike teles kabeh, popoke teles kabeh, sarunge pake candak ketoki lah dadi korban ya. Lah mak belane bayake wedok ngono mak pes nek bayake lanang tur. Ibuke nganti klomo kabeh. Jenengan nesu Bu? Mboten, panggabungan anak ibu pipis meneh ya Leo. Pipis meneh ya Nduk ya ya Allah. Kapupu, dapupu ya Nduk ya. Dapupu ya Leo. Bagus dewe. Pinter-pinter deh. Iki putrane sapa ta iki? Lho sing ketokno dheke takok. Ya Allah. Ini perjuangan ibu kados ngoten niku. Ya Allah ya Rabb ngono iki ya Allah putrane rada mencret saiki rada ra penak awak sithik sik disalahno meneh. Padahal putrane leh ngenek-ngenekne leh ndulang masakno ora karo-karuan direwangi meruput. Napa mumet direwangi iki golek menu anakku ben wis gelem mangan ki apa neh. Anake kuru sik disalahno meneh. Jane mbok iso ngopeni empok. Nggih mboten? Maka cari ridhonya orang tuamu, ya bapakmu, ya ibumu, cari ridhonya. Lah nek tiyang sepuh kula sampun boten wonten Mbak, dados anak ingkang sholilan sholihah, akhlake ingkang sae, ngibadahe aja nganti ditinggal, kersa wakaf, sedekah amal jariyah, ganjarane paringaken dumateng ahli kubur. Insyaallah tekan seneng jero kubur melu ngrasakne. Amin Allahumma amin ya robbal. Tapi sebagai orang tua jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sing sholih sholihah, tapi kita sebagai orang tua juga harus menuntut diri jadi orang tua ingkang sholih lan sholihah. Jangan hanya sekedar menuntut anak tahu terima kasih, tapi orang tua juga harus mengajarkan bagaimana cara terima kasih. Jangan hanya sekedar menuntut minta dihargai, tapi jadilah orang tua untuk mengajarkan bagaimana cara menghargai. Niki ridhanipun tiyang sepuh niku penting. Sing kepindhone napa karo garwa dibangun hubungan ingkang sae, rejeki ben ra seret. Biasane rejeki lagi seret gegeran karo bojo.
makane sing rukun sing akur nggih Bu. Nggih, nalikane bodho ngoten niku panjenengan sing disungkemi tiyang sepuhipun rumiyin apa garwane rumiyin Bu? Garwane nggih, kalau status istri ridha Rabbi fi ridha zauji, ridhonya terletak kepada suaminya. Makanya nek status istri sing dijalui ngapura garwane dhisik. Jenengan sampun Bu? Alhamdulillah. Nggih pun ndak masalah malih. Nggih pun njaluk ngapura malih. Jaluk ngapura nalikane bodho tok. Ya Allah, ya Allah. Sok embane jaluk ngapurane ning ngene Sawal meh taun ngarep. Lho. Rumah tangga magfirah, duweni salah kersa njaluk ngapura nek dijaluk ngapura ya gelem ngapu. Ibaratnya gelas kena bentek aja nganti pecah, saling maaf memaafkan. Rumah tangga pancene ya ngono, kembang mawar kembang ke nongo mawar maneka warna cobane kena ngokelingono kenangan nalikane jaman yo ngelingono perjuangane dhisik kaya ombak gede. Ya Allah, cek apal kabeh. Banjir bandang tak tataki, penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi lho, gregene to. Wong nek kadung cintai ngono, gunung bledos malah jak ngopi. Pancene orang itu kalau sudah cinta itu lupa diri kok, ora kena dikandani. Wong sing dablek ya wong sing lagi jatuh cinta kuwi kok piye. Alah raiku kelentok jare indah kaya bulan. Kulit panut tok alusnya kaya sutra. Lambe duwer jarine manggis karengat. Loh, nggih. Piye? Nggih, betul napa? Pipi napa? Jare muntur-muntur, lambe duwer jarine manggis karengat. Wong cinta jare tai kucing rasa coklat tok kuwi. Nek cinta kan kados ngeten niku, nggih mboten? Raiku kulentok jari indah kaya bulan, kulit panut tok aluse kaya sutra. Gunung jeblok tak jak ngopi, segara geni tak nggo nglangi. Apa maneh mung nglawan bapakmu kuwi mesti tak ladeni. Makane sing rukun Ibu, ridhonya istri terletak pada suaminya, tidak temputi-puti pamit garwane nggih Bu, izin garwane sing kakung nggih ngaten Pak, rumah tangga jangan mau menang sendiri, dupeh kepala rumah njaluk bener dewe. Beyo rungono Pak, rungono. Ibune rungana ngapunten, istri itu seorang perempuan sebelum dimintai pertanggungjawabannya oleh Allah ada 4 laki-laki yang dimintai pertanggungjawabannya. Niki penai dadi wong wadon, bapaknya, saudara laki-lakinya, terus suaminya dan juga anak laki-laki. Dadi wong wedok kok nglakoni maksiat, berbuat zina niki lho senanggung dosa wong papat. Maka ada perempuan ngapunten nuwun sewu mbak-mbake jenengan urung nutup aurat alasane atine rong siap. Aku belum menjilbabi hatiku Mbak, akhlakku belum sempurna. Goleki sampurnane akhlak teko ndi? Nganti teko kiamat to akhlakmu enggak akan sempurna. Mergo nang donya sampurna enake mung sitok-tok rokok nek menungso renek. Akhlake menungso sempurna niku mboten wae. Mboten wonten sapi-api menungso mesti ana cacate, mesti ana kurange. Sampeyan pedhot karo pacar gelem tahajud, gelem nangis-nangis. Pengen sekolahe kuwi ngono, ujiane ben lancar gelem duha, rezekine lancar duha. Padahal itu sunnah. Menutup aurat, memakai jilbab kuwi wajib. Jangan karena wajibmu kau tinggalkan karena buru sunnah. Wajibmu dahulukan dibarengi sunnah mengko akhlak proses berjalan, insya Allah Allah akan memudahkan. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lo ngesakno bapakmu, ngesakno saudara laki-lakimu ikut menanggung dosa. Istri juga demikian. Nenjaba berbuat maksiat rasan-rasan kak kelem nutup aurat garwane lan putrane melu nanggung dosa. Lo ngati benten nek piyanten
langkung ngelangkoni dolim kepada istrinya, kepada keluarganya, dosa tanggung dhewe Pak. Sing wong wedok ngene rasakno. Loh bukan begitu. Dari sini kita belajar, disinilah berat pertanggungjawabannya seorang suami. Maka wajibnya seorang istri adalah taat kepada suami selama suami rangongkon maksiat, karena berat tanggung jawabnya. Maka jadi suami monggo jangan hanya mau menang sendiri, jadilah teladan yang baik. Rumah tangga itu bukan aku dan kamu, tapi kita gitu loh. Bukan paling tapi saling. Muga-muga rumah tanggane tansah akur, ayem tentrem, kayak rezekine gampang. Allahumma amin, Allahumma. Ngeling ngono-ngono kalau rapat tok sedina bingungi ra karu-karuan. Bakat pyare karti hai tumko sanam ha, bakat pyare karti hai tumko sanam ha, कसम चाहिए लो, कसम चाहिए लो, खुदा है कसम बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Mbak melu mangat-mangat. Ngertos artinya Mbah? Ya wis. Ya maksud itu aku sangat mencintaimu. Ngono kuwi lah artine. Wedi eling-eling dadi nek cintane dhisik kados ngoten niku. Pikiranku terbang di antara bintang, jauh menerawang ke alam hayalan. Mungkinkah ku jumpa dia yang ku cinta? Khomar datilah wine napa niku Bang Haji Roma Irama kados ngoten niku, tapi diganti Nabi yang mulia, da'uni unaji habibi, da'uni unaji habibi, wala ta'duluni fa'adani haram, da'uni unaji habibi, da'uni unaji habibi. Tak sesuatu pun yang aku dambakan, dan tak seorang pun yang aku rindukan melebihi dia, juga syafaatnya ya Habibana. Da'uni unaji habibi. Apa mboten? Ya wis rapal ya wis. Wis ngrungokne tok wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantun niku dateng ngene keluarga ya sedulur ya tangga guyub rukun ingkang sehingga bahan mriki pengen ayem tentrem, bukan hanya sekedar ngaji bareng. Suksesnya acara malam hari ini bukan siapa yang berbicara, tapi bagaimana panjenengan napa niku ngelampai napa ingkang kula aturaken. Ayo monggo guyub rukun sing apik, masjid musolane ayo disemarakkan jamaahnya, ganjarane sing ngepek dudu karisma. Mengko sing umpamane panjenengan lampai penak sae, sing rasane hasil ya jenengan dewi, ganjaran ya panjenengan pek-pek dewi. Gabahan kok guyub rukun insyaallah ayem tentrem, sing penak urip ya sing urip ning gabahan dewi. Nggih napa mboten? Makane marilah kita bersama bermasyarakat silaturahim sing apik. Aja gara-gara perkara urusan donya, perkara urusan ekonomi, gara-gara beda pilihan nalikane pilihan presiden, pilihan lurah tukaran gegeran, gara-gara nyilit duit ra diutangi tukaran gegeran. Ya Allah, iren-irenan ra gelem srawung sing apik, pedhot silaturahim itu resikonya tinggi. Pertama, ora bakat diangkat sholati walaupun sejengkal di atas kepalanya. Sing kedua, kok sampai medhotake silaturahim ora bakalan ngambu gondone swarga. Sing nomor telu ini yang paling berat, ora bakalan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasalam na'udzu bila maka marilah ayo monggo saling bermaaf maafan ngapura ngapuronan rasa rasanya wong rezekine wong malah enek sing update status ya ngalah dadi tangga kok ora cetok kaya duwe-duwe to dhewe bangun omah roro kok renovasi ra ngomong karo tangga roro kok tuku mobil roro nekakno mesin cuci roro kok tuku TV gek ra trimo siji terus ngene iki carane ngimbangi ya apa ngono lah sing ngongkon ngimbangi kuwi syukuri apa yang hidup adalah tetap jalan di hidup melakukan kuncine sing padha syukur guyub rukun sing apik nek duweni salah kersa nyun ngapura nek dijali ngapura gelem ngapura rasa dadak ngenteni sawal tahun ngarep kalau Syawal itu selama urung kiamat pasti akan kembali tapi kitanya yang belum tentu bisa bersua kembali dengan Syawal mung harapannya mudah-mudahan dawa umure paringi sehat paringi istiqomah kepanggih dengan Ramadan dan Syawal dan juga napa Ashhurul Hurum di tahun-tahun yang akan datang amin Allahumma. Makanya mumpung diparingi kesempatan manfaatkan waktu hidup dengan baik guyub rukun sing apik umpamane kula mbak sing dilarani saya yang difitnah mbak belajarlah untuk memaafkan ngomong tok wae penak mbak gampang ngelakoni yo angel belum tentu tidak angel tapi bukan berarti tidak kari awake gelem utawa orang lakoni mbak kula niki pun berusaha memaafkan kula nggih pun nyepura mbak tapi nek pedhok karo wong ngene kelingan mbak semeruwa menawa mlotak keruwawuk nek mbak maka menghindari boleh ngindari oleh tapi aja pada silaturahmi nek ketemu jedok assalamualaikum dijawab yang baik waalaikum aja malah mbok paidong rasudi enek iblis uluk salam iki sing ngomong berarti setan pengumuman malah pada dengan nendalan si jeneng lono setan si jeneng iblis wong loro nduru kabeh ngono sing apik menghindari boleh tapi jangan putus silaturahim mbak kula niki menyadari pernah menyakiti maka saya meminta maaf mbak sudah berulang kali tapi tiangnya atos mbak mboten kersa nyepuro kula dos pundi mbak maka pangapunten serahkan dhateng ngersanipun Gusti Allah nyuwun datang Allah mudah-mudahan Allah membukakan pintu hatinya dene penjenengan sudah berulang kali minta maaf sudah didoakan nganti temekaning pati orangnya tetap tidak mau memaafkan biarlah menjadi urusannya dia dengan Gusti Allah dari sini kita belajar hidup saling menghormati saling menghargai wong niku karaktere dewe tapi nggih kula ngemutaken gelo mangkel kecewa boleh niku wajar dhewe menungso biasa tapi ojo suwi-suwi ayo monggo segera berdamai dengan hati hendaklah mau memaafkan sebab